Ya. Ya. Ya wes. Siji loro telu kuwi jeda Mas. Ngene wae Mas. Ayo maksudnya di tangan ngene lampu mati ngono lho. Tangan ngene lampu mati ngono lho. Yo gak nyampe to.
Jajah toh, cep langsung lampu mati ucul. Lah, pek nawa enek lupute ucul bareng isa ngene lho. Iya, kan ya. Ngene yo, maksudnya jedane siap, siap siji, loro, telu, tek ya. Iya. Iya, siji, loro, telu jeda emang. Ngene memang. Ayo, maksudnya tangan ngene lampu mati. Tangan ngene lampu mati ngono lho. Yo gas, nyampe tetep wong sito, sing matene tetep wong sito. Lah iya. Jedane siap yo. Siap. Aku siji, loro, telu. Lampu ya, ini telune mati. Ora. Siji loro telu mati. Lah ngono lho. Iya. Sampo mo gak sampe ngono pas enek ucule bareng sampe siji ngene ucul bareng sah. Nah, ya. Ya apa bakal pengen arek lho Mas. Ya sing pilihan udah dicoba iku. Utungane iku lho. Itu pokok ucul bareng ucul ora dadi ya. Iya. Bareng. Berarti dadi iki yo. Iya.